Sugeng dalu Mbak Limbo Mak Cange. Pripun kabare sayangku cintaku dambek aku pujaan hatiku. Pangestu panjenengan sehat. Sehat, syukur alhamdulillah. I miss you lho Mbak Apri. Tambah ayu tenan panjenengan dalu niki. Sembah nuwun. Kula pol-polke le dandan ajeng srawung kalih jenengan kalih kadang-kadang. Wong ajeng ketemu kok nggih. Lah nggih, wong saora-orane suwe ra ketemu ki ya kangen to. Oh, kangen sanget kalih panjenengan. Ya, sami sehat toh? Sehat panjenengan pripun? Nggih, pun maem dereng. Oh, sampun. Nek urung maem ya maem sik, jaga kesehatan nggih. Istirahat yang cukup. Sembah nuwun. Nggih, kabeh mongki rak gumantung saka awake dhewe iki ben ketok kemistrine iki men ketok mergo dibutuhke piye akeh ngoten nggih. Nek kemistrine bersatu ngoten rak nyapa to lek kowe iki. Kowe iki ngapa? Mbak Apri pripun kabaripun rak sae to? Aja ayune sak ra umum saiki. I miss you ngono to Mas. Lah kowe ngapa? Aku nyawang Sukiman iki sutik nyawang-nyawane Sukimin. Ora ngono. Ora sing ngono. Diurutke. Sing tuwa ki ngalah. Tuhan tidak menyukai sesuatu yang berlebihan. Iya, ngalembono mbok sak madya wae, Mbak Apri terus pundi kepawartosipun sehat sehat. Tambah ayu amin matur nuwun. Wis titik ganti sijine. Saking kapange kok? Oh, kapang ki awale, kelanjutane mbuh aku ora ngerti lho, wong lanang ngono ki lho, Pri. Ngono kuwi iki ora ngerti piye ta? Kelanjutane bar kuwi ki lho. Bar kapang kuwi terus berikutnya tahap tatarane kok ngopo aku ora ngerti. Lho aku wis ngerti modus-modus para pria. Ya ora apa-apa persahabatan kok. Jangan berprasangka buruk dulu ya Mbak Mimin. Semua itu teman. Karena kita berteman dengan lahir batin, disitulah muncul kemuliaan. Dengan muncul kemuliaan kita, insya Allah kita bekerja mengerjakan apa saja, insya Allah lancar, berkah lan barokah. Amin. Seduluran ini ngono kuwi. Semata-mata kita hanya berteman, tidak ada yang lebih. Loh. Oh, yang penting berteman loh, ampun mengke terus nerak angger-angger loh. Ora no. Biasane kan terus. Lah saiki apa edan mung karo kowe wong loro kuwi apa ya empan, paling ya mung gatheng to. Aku ngerti sejatimu wong loro. Jane iki Pak Bagong ki mung pengen suwe ra ketemu karo awake dhewe. Nah, wong wayangan ya hebat, bergas luar biasa. Misi-misine ya kabeh wis disampaikan. Mung pengen ngejak awake iki nggo kanca. Lho, arep ngrawuhke dagelan hebat aku percaya kelakon. Sinden mbok rong jinah diklumpukke ning kene ya kelakon. Mung pengen golek kanca srawung karo beliau ki nang omah duwite wis turah dadi pengen dundum karo kanca-kanca. Iya, ah ya ora ngono ah biasa wae. Anu Lek, kalau dienggo semangat kanca-kanca anu ya grup. Apa Mbak Mimin ora kangen karo sing gender? Apa ora kangen karo Mas Anggit? Oh Mbak Apri ora kangen karo Ling Kempul. Aku rak mau goleke dalan to. Iya. Aja lho Pri. Jenenge ade iki saya mumbul lho. Nek pilih wong lanang ya sing wong lanang sejati. Lah piye to? Wong lanang sejati ku ora mung wong lanang sing mampu namakke gamane iki kudu. Terus ning wong lanang sejati wong lanang sing iso sayang karo pasangane. Bekti karo wong tuane. Serawunge ya becik lan aja lali ngibadahi. Nah, wong lanang mung namake pusaka kono kene oh jagatan digelar. Termasuk kowe. Termasuk kowe. Ora, aku ora fungsi kok. Kok ora fungsi? Piye? Mbok segiget. Aja diamini to, iki gojek kok diamini iki lho. Kanca-kanca ya sak enake dhewe. Nggih, nyuwun sewu para kadang, Bapak Ibu pinter lenggah. Mbok bila dereng pirsa menika monggo pun perkenalan rumiyin. Mbok menawa nek mirsani ya mung lumantar TV nggih ta. Lah iki ora sah lumantar YouTube, ora sah lumantar TV ning langsung ngoten. Mboten sah mbetahake kuota nggih. Nggih. Ayo nak kaki. Ajar kendel no, ajar kendel. Jeng derek pitepangan yang dadi wanuh. Nami kula Dik Princess Aprilia Sucipto Suzuki. Princess Aprilia Sucipto Suzuki. Napa singkatan niku? Menika wonten wardinipun. Princess menika widodari. Aprilia menika wong wedok sing paling ayu dhewe laire wulan April. April ning leketen ket Februari.
Mbok mulai nglarani 3 sasi. Ya nek ayu dhewe iki kowe ora kena maido. Buktine lek ngego ngantek kecilik. Wis Encen kuwi. Nggih. Oh, pindah ngon ngegong to. Aprilia wong wedok sing paling ayu dhewe lair wulan April. Lajeng Sucipta. Sucipta. Menika susune lancip mergo ganjelan boto. Sing kene Lek. Kok ditu aurat lho iki kok bangsane. Aurat apa? Lajeng Suzuki. Menika jarene susu jebul kaos kaki menika. Jebul kaos kaki. Dados menika huak. Entah bohong belaka. Sijine ya. Sampun dipun keparengake. Sampun, mangga. Mbak Mimin sami sehat. Pangestunipun. Tesih sekecok. Pangestunipun sekecok kados rumiyin. Alhamdulillah. Badhe ngraosaken? Mboten, Mbak, nembe greges-greges awak kula pun. Nggih mengke kula sing aktif. Mboten. Mbak Mimin, sambene tesih ngeredami. Tasih Mbak wong pakaryan lawas nggih. Monggo perkenalan kalih warga ing Jatiasa umumipun. Injih nderek tepang gladi wanuh. Piyai kathah mestani kula. Mantasaning Widyawati tetungguling waranggana mustikaning kenya. Tus-tusing pesinden. Kusumaning ayu Mimin Saputri Ratu Angga inggih pringganing Tias Ari Gustanti Agni Pratista Arkadewi Kuswardana. Kuwi ya artine, Lek. Artine mburi dhewe. Apa? Wardana. Apa kuwi? Varia dodone ra ono. Lah Dek kuwi eneng. Ya yes. Nggo tombo cilik. Oh isine Lengge. Nek karo Mbak Wida jane aku ya ora kaduan ya. Kaduan piye? Kok sing didadekke gawan kotak kok kono. Lah ngopo to? Mesti ana tersembunyi. Kok mbok dadi wong ki mbok ya ora suudon. Aja sok suudon. Lah nek ayune ya ayu aku, swara ya becik aku, dedeke ya lencir aku kok sing dipilih kono lho. Oh kowe iki Patut dipertanyakan lho. Sirku jane karo kowe sirku. Ha mbok nggih. Wong lanange nggo apa? Nggih, menika asli para sedulur menika asli jaler. 100% lanang tur ya duwe pacar, duwe bojo kabeh. Nek Mas Mbak Mimin asline ning omah jenenge sapa? Sukimin. Gaweane apa ning omah? Nggih, blantik wedhus rumiyin bantuan saking Kementerian Sosial. Oh, Sukimin blantik wedhus niku mah dada. Nggih, Karangnangka. Karangnangka Klaten nggih. Klaten. Nek Mbak Apri Panut. Panut Apriyanto Wibisana. Yo alah. Sanes Panut sing girong lho, Panut Apriyanto Wibisana Pokoke putrane Pak Kampret tukang laskar bid. Oh, kok yo ndadak nyebutke bapak. Lho, bapakne ya kudu dihormati kok ya direwang kaya ngono gedhe. Pokoke le jenenge Panut ki mesti menjilo. Menjilo. Tur wonge nyolong pethek. Ketoke sok cool. Ning malah grawasi. sapa? Panut iki. Panut. Nyawange seme iki seneng lho, Lek. Lah kok seneng? Senyume manis ngono lho, dadi untune ra ketok ngono ketok manis ngono lho, Lek. Iya. Kuwi lagi sedih ya, Mbak. Lah enten apa? Lah bengi iki ora enek internet masuk, ora enek sinyal mlebu. Ora enek sinyal mlebu blas maka dhek galau ora iso temu karo pacare. Dan saged video call. Iya. Dadi kadang kala ora ana sinyal ki ya perlu. Heeh, Ngawekane aja mung modern tok sing diparibasan sing diikuti, tapi kuno makuno ilmu tuwa ki ya kudu diopeni. Back to basic. Nah, back to basic ki umpama ngantek ak dhewe iki mati lampu piye carane? Nah, umpama ora ana pam piye carane le golek nah, banyu. Lah, umpama bojone pas ning ndelah lunga rasa metuk piye le budidaya. Nah. Nak terus kabeh gampangke mergo ilmu dan teknologi terus kabeh digampangke. Pikirane terus paribasan mung di alah engko iso. Mula jangan gampang ketumpakan ilmu lan teknologi. Nah, morale dijejeke. Ngoten. Iki mudeng ora Nut, iki ngilmu iki. Iki ora mung anu panut Ivan lho, ora Sukimin anu ora panut April. Kula nderekaken panjenengane jarikku tak anyari. Bayak tak anyari. Mit tak anyari. Tak omongi ya. Wadine wong lanang. Wong lanang ki nek seneng wong wedok justru malah ora kakean ngomong. Mergo nek wong wedok nek ngerti wong lanang seneng wong wedok kakean ngomong, wong wedok iso ngadi-adi. Justru kamu tak diamkan, justru hatiku ada apa denganmu. Itu harus kamu pikir. Mudeng ora? Paham?
Oh ngoten niku to nek jenenge Lah bocah ora. Wong Jawa ki digunakake. Aja kok mung waton muni. Wah, karo apri saiki to napa. Kuwi jenenge wong sing gugontuhan mung gampang cemburuan. Wong nek cemburuan ki cepet mudar ngerti ra? Oh, ngaten. Dadi Pak BG iki karo jenengan ki jane menyimpan sebuah rasa. Dadi mung nodi sepiro jane bocah iki piye to tak gawe ngene iki jelas. Tergantung kowe iki peka apa ora. Aku jane ya jek sensitif banget kok. Kok sensitif ki ngopo? Makane ndek iki mung kena galar e gatelen. Kula duncali sarunge meteng kok. Sarung sak isine. Koyar biliat. Yo. Tak maca layang sik nggih. Nggih. Kalau mlaku menika. Yu Cange, Yu Limbuk, selamat malam. Kula saking Kudampat Diponegoro Semarang mengucapkan selamat kagem Bapak Samiyo keluarga, Bapak Karno keluarga. Mugi tansah pinayungan saking Gusti Allah. Mugi dados keluarga ingkang selalu bahagia selamanya. Juga buat masyarakat Gelagah Malang, semoga semuanya sehat dan sukses dalam kehidupan serta menjadi masyarakat yang selalu mendukung pembangunan nasional. Amin. Kami dari Kudampat Diponegoro turut bangga atas semuanya, terutama keluarga Bapak Samiyo dan Bapak Karno atas upaya melestarikan budaya adiluhung bangsa berupa wayang kulit. Buat Ki Dalang salam hormat kami, semoga Ki Bagong Darmono sukses selalu. Amin. Nyuwun lagu lancaran titipan anak putu dari kami atas nama Kudampat Diponegoro koncone Sri Sadono. Menika iki enek Mas Eko nggih enten. Wonten wis pokoke piye balik papan blek kundur kabeh. Bos-bos bakso, bos-bos pentol, bos-bos gilingan iki do kundur kabeh. Mugi-mugi anggenipun pados pangepoji wonten perantauan pinaringan lancar, gangsar. Nek pun lancar gangsar lumintu ya aja lali sedekahe. Sedekah kuwi 1000 dalan carane. Kagem fakir miskin, yatim piatu, janda terlantar, waria terlantar. Lho 1000 dalan to lho niate ya katut ngono kuwi. Mas Panut jumeneng ngancani karo Mbak Mimin Mbak Apri. Mentara manca monggo pelok barang. Monggo Kang Mas. Wis, bagaimana hatimu duduk anu berdiri di tengah-tengah bidadari-bidadari net. Nggih saderengipun ngaturaken matur nuwun Mas BG. Nggih. Dene sak dedaparan kula pinaringan pedal dipun apit bidadari. Nggih. Angel lho Mas, arep nyedak aku arep fotowe kangelan iki nyari diberi kesempatan nek ra tresno penggan. Saupami kula kagungan garwa kalih niki. Ajeng kula selenggarake yoga-yoga. Kok bojo kok diselenggarake? Oh, pancen gesut cah iki. Napa panjenengan mboten saged ngayahi napa pripun? Malah ngombe obat sak botole ra kodal. Wis tahu to Mbak Apri. Panut kira ngomong Pak kula niku lemah syahwat. Iki tenan jujur iki. Tak golekke lintah Papua. Oh, lintah Papua. Kuwi supaya dheweke men bakoh. Bakoh. Kudune rak dioleske kalau diurut-urut ngono men bakoh. Dik malah diombe iki rak kaya modele Panut. Dadi otote jero malah ngececeng sak yaene. Abang sire gelak mandi. Lho, mula becik digunakake wong liya lho mesti becik kanggo awake dhewe lho. Pama patute ngunjuk madu ya ngunjuk madu wae, pamane susu kuda liar ya susu kuda liar wae. Rasah dioplos apa-apa kok malah kontaminasi, malah ora dadi malah mengkeret lan koso penyian kiambak. Yo, bawa. Bawane napa? Titipan anak putu gawane. Kita among ngono kae. Kita hamung. Kok cedhake kok malah karo Mimin ya. Pancen ya. Lah nggih tuwa ya tuke ro tuwa. Oh ngono. Ora nek wong tuwa malah semeleh kok. Acos pen peling yo kalimput
marang turun irong. Wabil khusus kula kintenaken dhumateng Bapak Kolonel CHB Sri Sadono Kahubdam 4 Diponegoro. Selamat datang Wilujeng rawuh, wilujeng midhangetaken, wilujeng mirsani. Iya, Nggih. Monggo. Kang nyambung sejang rahe ugi kula kintenaken dhumateng Mas Eko gilingan bakso utawi gilingan daging Berkah Jaya. Ingkang sampun parang rawuh Mas Eko matur nuwun. Heeh, waduh. Ndemben ning hotel sing layani ya Mas Eko. Iya. Heeh. Ngantek arep ngeterke mulih ngantek keturun. Iya. Ya wong kuwi sejarah kesenengan utawa kesenangan sing melek sewengi. Iya. Heeh. Monggo. Kewajiban kang satu ngupakara murih beje suarane piye Min? Wis malih to Mas Panu to? Sampun sae menika Tambah. semeleh Gandem to? gandam. Tambahku. Nah nggih. nggih bakene wong kucine nyuwara sebatang boten gerok niku anu Mas. Piye, Pak? Ampun srawung tiyang putri riyen. Oh, lah kok kowe amor? Lah iki Lah hobi kok. Hobi. Hobi tur langganan. member. Kewajiban kang sang mamprih bisa tulus rumaksa titipan irong Anak putuh tak blusuk ya ora iso wengi wis pleng ora kaya sambiran ae ya. Iya. binudi murih lestari payo padha nindakno Or Kemari pangok jinawi Kertaraja iku Nuswantara bumi Nekencana uga wis kaloka kanthi dasar Pancasila alase isine iku kabeh dadi titipane prayoga budidaya samake aja dilaleke yo padha nglestareke supaya bisa nganti turun anak putu. kakung tok Kemari palok jinawi Kertaraja iku Nuswantara bumi Nekencana uga mus kaloka
kanthi dasar Pancasila alase isine iku kabeh dadi titipane anak putu prayoga budidaya sramate aja dilaleke yo padha nglestarekke supaya bisa nganti turun anakku. Wes lumadi lancaran anak putu anggitane Raka Mas Hajanom Surataya Mbak Mimin Mbak Pri. Nggih. Nika pancen lagu sing ora bakal njelehi dibiasake. Nggih. Kula penyan sedaya nek ora ngentek-entek apa kang dumadi ing alam donya menika aja mung dintekke nggo awake dhewe tok. Termasuk rezekine awake dhewe. Dadi tiruwa sahibul hajat Pak Sono Samika. Nggih. Iki pancen rezeki ora dipek dhewe ning ditularke nyang anak putune ben gemrayah nganti tedak pitu turun pitu temangkar-tangkar babaring tumuwuh. Lha kuwi. Dadi nek sugih aja dipek dhewe anake ting klelet ora kena. Sugih sak medya lah sampean anake sing terusake lan putune sing bakal nampa. Ngono. Sasampipun keluarga mangke sedulur cerak, tangga teparu sing cerak, lagi sedulur sing adoh. Ora kono-kono dibantu kamangka kiwa tengen ana paribasan bocah sing keserakat, wong tuwa sing keserakat ora dupeni malah kono dibantu mendarani wah menika klentuk ing. Nah, aja kaya lilin paribasane ngono kae. Nggih, ngaten. Ya saiki ngaturke tetembangan sing bawa nyuwun suarane Mbak Apri. Oh ngaten, nggih dasare menika Ibu Waranggono kan temben sami dahar monggo sekeca Mbak Yu. Nggih. Apa kok adem ki enek ora mangan kok aja terus sing wedok sing lanang ya pengene mangan kok. Iya. Kok kula pengen dipangan nggih. Pancen yes. Pun hawane nggih, pun umure nggih. Aku nek Mbak Apri urung mangkur kok urung seneng aku. Pangkur Nggih no. Jenenge dereng pangkur niku dereng sami pirsa katiasane Mbak Apri. Nadyan to kula nggih ngertos panjenengan niku bladhekan ora umum. Lari Agustus nganti ra eling ning tenan. Iki ora medal niku dereng marem. Kanca-kanca sarujuk nggih. Cocok. Nggih. Cocok banget. Enggak. Monggo semanten saking Mbak Apri. Kangen ku tanpa upama. Piye Mak? Nadyan to lanang suarane wedok rak jibles to. Kandhane mlebukane ling ngempul do kisruh pikirane mergo kuwi. Bengi dhewe Sayang Apri baru ngapain? Apri iki ya nyelelek digarapi. Aku baru main ini. Barengku, lalik muni ngono. Nek mung WA mboten video call niku lho. Oh iya to. Video call barang to? Nek video call rak tatarane pun sak ndure WA to. Ya Allah. Mbak wis aku ku mangan sate jamu lho aku. Kelo muni cahe. Ora jenenge kuwi ora elek, ora wadi men nggo kanca benggala kanca-kanca liyane aja nulat, aja niru barang sing ora becik. Nah, kuwi maknane ngene, ngilmune aja sok sulap nyawang marang kadonya. Ya, kuwi. Kaendahaning donya kaya ngono, wah jan kaya sajak. Kuwi nek ilmune ya kuwi, ngilmune ngono kuwi. Ngaten menika. Ayo, Nak. Ya. Mung sliramu kang dadi telenging ngati. Was lawas anggonku nunggu sliramu tansah leleda. Suarane kok kaya Mbak Gitun ya, Nduk. Aduh.
Aku dadi kelingan Gitun aku tenan. Dadi masa lalu lho jenenge. Tenan Mbak Apri tenan. Wis ngono kuwi sengaune ya kaya Mbak Gitun. Mbak Gitun iki kaya nyun sewu kaya latine kaya ora mengono suarane. Suarane banter lho. Gumun kuwi ora tek mengono kok seru lho. Lah, ora angel lho ngono kuwi. Ning ngene Mbak Apri. Pripun? Aku diweni teknik karo Piyayi Sepuh ya termasuk dosen isi. Nggih, pripun? Mas Blasio Subono dosen pedalangan biyen. Nggih. Dadi nek carane teknik bersuara berhasil dan tidaknya suaramu yang ada di dalam perut atau di dadamu kuwi sampean carane golek lilin. Lilin. Lilin kae disumet. Nggih. Jarak 30 cm dari mulut sampean ning atep ngono lah lilin kuwi murup to sampean muni tekani bengok. Nek bengokamu ora iso mateni lilin kuwi lan ora obah nyaris tidak bergerak lilin kuwi mau uripe utawa uripe iku mau tegese suaramu wis berhasil. Kowe wis nyuwara berhasil. Ning nek ngantek kowe engko nyuwara lilinmu ban mabit ngantek mati, berarti kowe perlu latihan pernafasan. Lho iki ngilmune ngono kuwi. Sesuk dicoba, Lek. Ning aja dicedhake cangkem ndek malah ngobong. Ora mung lilin, sesuk aku langsung obor. Ngocor. Wah, ya tatarane wis dhuwur kok, tataran Candra Lukita. Candra Mawa. Kucing. Ya, terus ki, Mbak. Ngelingana rikala tinake pungkur. Suara lanang. Yo lanang. Oh, suara lanang. Oh, suara lanang. Bisa ta? Oh, saged wasis lho. Coba. Lanang saiki. Lanang yo. Nek kurang kok ajarana ya. Oh, nek kon ngajari piye kene akeh. Anggit ku ya wasis ngajari ngono kula. Gun tak ganti ger ngajari tok. Ning ngajari tok. Ning senengku ki sing ditenani ya mung siji. Aku banggaku ngono lho. Tujune ora di-stream. Lang. Arep kok nyoba kono-kono sing ditenani ya siji. Nyoba suarane iki mau lho. Iya. Iki mau janar di streaming Mbak Mimin ning gandeng sinyalnya itu tidak memungkinkan. Besok di siaran tunda. Siaran ulang. Wah ya rasa diedit ya iki. Iya. Sida, Lek. Sida lanang. Yo cara mah panut. Seliramu. Hop, wedok. Nate ngendika. Hop, lanang. Tresno. Wedok. Lahir. Terus Lanang wedok. meteng lho kuwi kok. Mbok sing konsisten Lena ya Lena. Ya wedok. Iki telak wong kok le rumah sakit. Wedok. Dipun terusaken tembang kangen, monggo dipun tembangaken mangke dua irama nggih. Langgam kalian Jaipongan. Iya. Ya diaturke ya. Monggo iki mung ana orjene Mas Melet Ndepras. Waduh. Iya. Diaturke monggo buka celuk. Monggo buka celuk Mbak Apri. Iya. Pitung sasi. Yo. Lapat. Tembang kangen. Kandhane iki ketoke wong ning kono, ning pikirane ning gong kandhane. Tembang kangen. Tembang Apri iki kangen, kudune kudu mau diceplokke sik, dikenalke sik, digatokke sik ya ra. Marake kisruh, le ngempul kan mulih sik enakno, mah wis. Marake bubrake pikirane. Memori ngoten niku susah dilupakan. Nah iya, surasa anu perlu dibaleni sing wis ya wis ngono kuwi. Masa lalu. Nah, masa lalu. Tutup masa lalu, pergunakan masa depan dengan baik. Nah. Ngono, Pri. Wah, kowe iki piye? Kok ora iso move on iki piye? Oleh ngempul wis move on untuk pirang-pirang kok kowe. Nika mboten move on pancen kulaan. Maafin aku ya Ayah Angga. Malah Ciwana kaji kok belok. mongko kowe wis lelakon 2 tahun kepungkur lho. Lewang kesan pertama begitu menggoda kok tadi ya. Iya. Neno ya lho. Kowe ngajarno Kok meh gendar iki lho. kok meh mung seliramu. Kuwi lho, gendar iki lho. Wis nindikan mau lho. Ya, bacan. Nah. Nah, niku kok gumun. Ngono. Bahasa nak dhewe
Awak dhewe ngadeg kok terus cincing jarik ketok pupune iki lek. Malah buka mati. Iya mangga. Ngerti sakdanane aku mong tansah setya ngenteni baline endah manis sing esamu Saya pakai kangen iki wujud katresnanmu mesra wis suwe banyu kang tumetes dadi sing wong sing tak tresnani tega ninggalake aku Terima kasih. Sampun. Tembang kangen endik marai Janes. Nambani kangen tenan ya. Gumbrigah ati. Saiki larise ora umum kok Mbak Mimin Apri ngantek. Wah tenan kok ngejob dhek wis ora telung sasek urunge iki ora mungkin selo. Ya. Seniman ku angger atine resik, Nggih. ora kemronggo, ora ndek iri drengki karo kancane. Leres Mas, leres. Insyaallah lumintu. Kok Mas? Kok Mas to, Mbak? Aku muni Mas rak Mas Sukimin tadi. Ha iya wis kemlambi kok ya. Ha iya wis tenan. Aku ngelingi zaman Mbak Mimin biyen isik berkembang. Juh, yo. Panjenengane sekang kejak wonten laladan wetan-wetan ngoten nggih. Kemutan kula Mbak Mimin. Ning Klaten panjenengan wis ditampa kanthi becik. Ayo tak jak ngetan-ngetan men serawung karo sedulur Karanganyar, Sukoharjo lan sak piturute tesih kula imut-imut menika Mbak Limun. Lah nggih. Wis tau didageli ngoyo-yo delalah nggone iki ora seneng dagelan. Senenge ya karo sergi almarhum sangga. Dadi tiwas gojek ngoyo-yo ki mburine wong mabuk ki njaluke lagu modar ora. Pak dalang terus ke lakon ngono ya mesti. Gusti Allah wong kabeh iki nggone iki beda-beda ya ora apa-apa ya, Pak. Desa Mawacara negara Mawatata. Ayo, Mbak Maratus ku kon nyanyi mudhun. Sindane kon mudhun tak awel. Tiwas ngrunci dagelane. Suwen, ayo. Malah modar. Jangan iso pucet ya wong loro. Nggih menika nggih ngeras pantes ndongaaken Mas Angga Gareng Solo 3. Mugi-mugi husnul khotimah. Dipun apura dosa lepatipun Mas Gareng Angga. Amin. Nggih. Ngoten ya Mbak Mimin dhewe kelangan kanca ya. Kelangan kanca sedulur, partner kerja. Iya betul. Nggih ngemut-emut Kula saiki kanggo pengeling-eling nek mlaku do hati-hati, dalan ora karo disengko.
Aja dadak-dadak nek budal Mbak Mimin Apri. Anggur ngelon-loni ora masalah, sing penting tekan gone kanthi selamat. Kecelakaan ning dalan ki selalu mengintai nek ade orang hati-hati. Aja lali ndonga. Nah, kuwi. Nek ndonga ki Gusti Allah ngampi-ngampingi awake. Doa perjalanan minimal Fatihah. Nggih, sak gatuk-gatukipun yen raja ya donga basa Jawa ya entuk wong ndonga ki nganggo basa Jawa ya entuk, basa Inggris ya entuk, basa Kalimantan ya entuk, basa Papua ya entuk. Nah, penting Dengan bahasa apapun Allah mesti bersa. lanci. Hati-hati. Maca layang nih ya. Ngaten nggih monggo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak Dalang ing mriki kula badhe nyuwun gending Sri Huning kalian Gubuk Asmara. Kula kirimaken kagem keluarga besar Gelagah Malang wabil khusus derek kula Gendon ugi Karna. Kanthi pepeling mugi tansah kasembadan napa ingkang dipun sedya saged kelampahan. Amin. Saking Bagong Pak Galih. Nggih. Yo ki bakso gendon dikirimi saka Pak Galih. Heeh. Lagune apa? Lagune Sri Uning sing bawa lan sak langgame nyuwun swarane Mbak Wida. Iya. Mentara manca, ayo duduk. Wis rada atul. Nggih. Biyen ki cek wedi. Rintese jiri sakniki wis ya sesuai dadi kanca ki. Oh, kasunyatane kaya ngono. Padha bae kanca ki. Ternyata baik hatinya. Lah nggih. Monggo raki macem Mbak Wida. Waduh. Hati-hati kowe iki lanang lho. Rati macem Mbak Wida. Malah anu kok jenenge Mbak Apri. Pripun? Isih dienggo samudana nek ngono kuwi. Lah pripun to? Lah gunane utawa cucuke wong lanang nyandang wedok ya ngono kuwi. Ya. Bisa mancing ajur-ajur nggih. Iya mancing sak apa-apa. Cerak sinden yo ora dicurigai, cerak sing ngendang ya kono dasar ya doko. Terus bangsa. Ngendang lho kowe iki. Mas Anggit kan garwa sampun. Oh, sampun alhamdulillah. Pangestunipun. Alhamdulillah. Ya kula mung meling nek pengen di anak lanang garwane bar kumpul karo bojo aja gage-gage ning kamar mandi. Oh. Miringo ngiwa. Lho, dadi men pamriye ben apa? hormon-hormon testosteron ki lebih dominan. Iki ilmu kedokteran ya. Ilmu kedokteran. Ning nek pengen di anak wedok, garwane aja kesusu ning kamar mandi bar kumpul bojo miringo nengen. Nek Lah niku ceritane mbok kula niku rung domah dhewe melu maratuwa selak didodoki lawange melayu ning sor tempat tidur dadi ning beda karo Budhe Sriwinarsi. Lah ngapa? Lah dhisik bar ngono kuwi terus gedruk iki langsung. Apri edan. Iki gatekke tenan kok go gedruk apa ya eneng. Mula ya ngono ki ana ilmune nggih ta Mbak Wida. Senajan tok wis garwane dhewe, heeh to, arep diperlakukan model piye etuk wong mergo wis garwane dhewe sah. Ning wong dhewe iki menungso kudu nganggo adab manusia. Heeh. Dadi nyun sewu senajan to arep paribadan arep model ngadeg model iki ya etuk ning seyogianya masih dalam satu selimut ora etuk telanjang bulan. Pamriye putra turune men duwe isin. Men duwe tata krama duwe isin. Dadi kudu nganggo awar-awar. Heeh, tur aja gedruk ah. Aja gedruk. Kok lek kok kasar Lek ku bayang lho. Saking gembirane. Blak-blak. Sadurunge sare ya, sadurunge kumpul bojo ya wudu sik sesuci pamrih bocahe putrane men ora dadi bocah sing coro cerobo. Dadi dalam kondisi suci. Dalam kondisi suci lan yen pengen dadi putrane ki ora merusal, ora wani karo wong tua mudeng tata krama lan subasita, nek maringi pangan karo putraan garwane isoh aja katutan barang sing haram. Nah, biasane bacot barang haram masuk ning nggon darahe putrane tundone ora prayoga. Sapa wong Sri Ati niki sapa? Lah nggih senengane kok. Iya. Wis pokoke ngono kuwi bener
Mbak Mimin saestu niku leres Leres, jempol lancip. dadi. Nek perlu saurunge berhubungan nek misale pengen ya wonge hasilnya top tenan kuwi Nggih. bar wudu salat se. Nggih. Tahajud syukur bar kuwi ndonga Al-Fatihah ping 1000. Nggih. Betul sih dong ngapa-ngapa. Pancen ku sing dikarepke kok. Monggo Mbak Wida bawanipun. Monggo Wong Ayu, yai kok kalem kaya Bismillah. Bismillah. Wedok asli ro lagi ya nek bedane ya Lek. Ngati-hati banget ya, Nduk. Nek kelemik nek wedok asli iki ngati-ati. Ngati-hati. Kayak dhewe kalau tegemel langsung ngene ngono. Tangan siji ki ora anu ngono yo. Oh alah. Bude, terus kelingan gedruk wae Bude. Bude Winarse kok sajak terus ya pun apa-apa wong zaman nom iki nek zaman nom saya ya ora. Nang aku rasa mbayang kene Mbak Win gedur. Goblok. Riyen Bu Dewi Narce niku nalika kula tesih alit, niku Bu Dewi niku nggih nate nyanyi dangdut ngoten kok nggih joget meleter ngeten Lagu iki. napa zaman semono Bude? Anu, pernah aku melihat. Wah, iya ta? Rumiyin kula tesih alit niku kula. Kuwi wadi aja dijereng nang kene. Lho kan hidup menika proses, fasenipun kita ngaten. Oh, ngono. Bu Sri Winarse terus sereng. Mbak engko dipraktekke. Anjir. Oh nggih ngangge long dress ngoten niku. Lang dress. Zaman-zaman lunga model baju woyo-woyo ta, Nduk? Rek maneh terus dijambel kaya Ratih Purwasih niku. Dan ngerti wadine iki. Iya. Iya. Iki lagune karo Mbak Kuncar kan lho, Lek. Mbak Kuncar ngono ki Bu Dewi Narce karo ngene-ngene iki. Mbak Kuncar. Kok ya eling men to, Mbak? Beliau ki tau cerita mbak aku, Mbak Mimin sadurunge aku sinden ki sik yo ngetoprak yo luar biasa, fragmen yo hebat. Beliau ki oh dadi nek saiki nek mung dipamer wong kemayu-kemayu ki wis cekake setahun men. Sanggumuk malah. Iya. Ya, mangga. Kabeh iki didikane kok. Lah iya. Nek Buwin kaya ngene mergo urung ketemu ustate. Nah, saiki sakwise ketemu Pak Ustad wis mari. Ustaz sinten? Ustad Sarona. Sing asa tembung kuwi lho, Mbak. Kuwi guru spirituale. Ngono. Dadi nek mau arep rada Win, aja ngono carane. Sing halus. Ora kakehan ngendikan ning mentes. Dadi kanca srawung ya mempengaruhi Nduk. Lho, tenan. Nek srawung karo wong becik insyaallah ya dadi becik. Nek sing srawung ora kakehan swara kok. Lah nggih, nek srawung karo wong ra genah ya engko mesti membawa dampak sing ora Dadi bener prayoga. kandhane wong tuwa nek unen-unen aja cedak kebo gupak ngono kae ya Lah, bener ya, Lek. bener. Iya. Nek kulino srawung karo aku ya temoto semel. Dene kawurku mbok jaki tetek. Lah, min. Terus pundi? Silit. Ini dia. Ini dia yang ditunggu Apri. Iya. Mbak Limbu, Dalem. di April ku ajeng ijen lungguh ya ndampingi Mbak Wida ku arep lungguh wong jenenge bintang tamu kok kowe kok lemu adol gawe lungguh kadeg semangati koncone. Lek silit.
anggen ngatek kesuwe-suwe iki varisesku metu kabeh. Ya nek kirane selang legasi ya ora apa-apa. Lah nggih to. Ndak apa. Apa kok dadak sing tuwa sing kon jawabke? Iki merdeka legasi ngono. Lah nggih, gawe santai piye kene. Jajar sing gender men ora ngantuk ning gender. Mbak Apri. Kula. Pak Harso mang jajar sing gender niku. Oh, sih. Delok-delok dijawil. Engko nek anu mboten mincing. Aku tak pilih le rada tuwa ngene iki wae, Lek. Lah apa? Lah nek sing enom ki malah gur marake lara ati. Lah Kok ngono? Lah sampeyan ngerti asline iki terus aku dipisu iki. Diomongi kok. Nek harus sing sepuh iki tetep mapan. Iya. Nggih, nerima. Pak Deki bluluk disawatke. Apa kuwi? Ketoke ndungkluk ning ngematke. Iya. ora apa-apa Pri Tratenono. Lah nyapa? Ning Klaten tuku pecel. Apa? Waton kuwi Klaten mesti sing gender kecekel. Mengke gek kula cekel. Ling ngematke karo nginceng. Iya. Iya. Dadi mustikane bangsa Monggo Sri Uning ya didobel karo Gubuk Asmara engko digabung. Heeh. Langgam karo Jaipong kaya padatan. Iya. Monggo buka celuk Mbak Wida. Iya. Sitere men. Iya iya iya. Sira
Terus terima kasih matur nuwun hebat nggih. Iki mau jogetan tur jaipongan seragenan rak Mbak Mimin Apri wis ngerti. Lah saiki dicoba jogetan asli jaipongan saka Jawa Baratan. Oh, Sinembang Mbak Maratus Solikah. Mbak Maratus Solihah. Ini terus nyambut gawe, Nduk. Ya. Adik wedok ngantek ya laris ora eling ae ya. Oh, piye? Moyo bar mulih kok nyampur sari ora tekan ngomah ngadang dalan. Iya. Penting sampai tujuan wis adus ora moyo nanti. Ndah kecute. Nek piyayi ayu ki ora adus ya tetep ayu ya, Pri. Iya. Dhewe iki sedina adus ping 4 ya ledis ra umum termasuk parfum apa ora temomo. Lah iya ta. Ning ya ora etuk meri kok nduk ngene iku ora etuk kemerenan. Ngono kuwi gumantung lelakone dhisik. Lah kok lakone dhisik. Lah kowe dhisik rak ya tukang keruk wedi dadi rak ya. Oh, nek ngono mengalami pertumbuhan terbalik. Apa kuwi? Apa sing Pertumbuhan terbalik. Piyayi kok awet ayu ya. Iya. Amin. Ket aku cek cilik nyamang ning VCD, cek sak yaene cek tetep panggah piyaine cantik. Alhamdulillah amin. Burung nampak gurat-gurat ketuaan rungono blas. Kabehi perawatane. Ya ngono kudu ngono. Ya nek tadi wong wedok iya kudu ngono kuwi. Kadang kan kaya sing dikake Mbak Limbo ing ngajeng wau ana sing kurang nyun sewu kurang putih suthik disuntik putih. Nah, kurang ngono dibonding. Silite kurang mulus keruak. Kok tekan kono lho. Sikile kurang putih dikerok. Lah Nah. ngomongmu ra sikil. Kuwi jenenge ora bersyukur. Mungkin bersyukur dengan apa adanya, insya Allah malah sempulur. Gitu? Kuwi malah apa-apa malah sembodo. Ora sadar. Lambemu ngomongmu ra sadar ya. Ora sikil ya. Ora apa-apa kuwi kekeliruan anu kok. Kekeliruan ucapan. Iya. Kelurahane Pak PG mau jalari. Kahananmu piye? Napa, Mbak? Lah kok geseh siji ngono? Rabat to. Napa sing jenengan benake? Lah iya nek iki mau dek Apri, inces iki benake no ngene ya. Ditulit. Lah napa benten kali jenengan to, Mbak? Ya beda. Oh, nek kula tak ditulit nek jenengan. Di anu disonggo. Dewi-dewi lagi ya ini watak wantune. Nggih. Iki juragane bakso kok ora ngetok iki po. Saking Balikpapan. Heeh, Mas Wahyudi pundi to? Juragane gilingan ta? Nggih. Wonten mrika. Wah, iki ketoke ndelik iki Mas Wabaya. Wahyudi. Jenengan kok ngwawahi adat ngono pripun to, Mas? Piye ta? Lah biasane iki tampil ke depan lho. Kabeh ki ana sangate. Lah nggih, kalih Mas Eko, lah kok ya ora Heeh. piye ngono? Wis ditawani kaya ngene kok. Ae dhewe ning Balikpapan wingi ya wah ngantek blenger ya Mbak Maratus. Nggih. Nandi disuguhi panganan ono mangan rene mangan rono mangan wis ngantek arep modal. Mulih tekan omah mundak 2 kilo lho, Mas. Dilalah digawani bakso kok ya keturun. Lah iya ta. Mula njaluk ijol Mas Eko. Waduh malah njaluk ijol. Ya kabeh ki dadi manjing sedulur. Nggih, pancen Saking niku diproses. tresnane. Nggih. Ya Rama itu wong dadi panitia ki ya Nggih. abot, Abot. kesel. Tur ya sewengi gayeng, Nggih. guyon Rasane. ngantek wes. Ngantek esuk mung rak sak leyeh-leyeh. Iya. Sayange setunggal. Apa? Kanggo Kowe nek ngethuke KTP ning bandara anake piye jenenge ya? panut. Manut ya. Pertama ngeten iki kali petugas bandara. Pripun? Mbak, tolong ID card-nya. Heeh. Mbak, manggile baru ditui KTP ini jenis kelamin laki-laki iki. Maaf, Mas, sebelah sana. Dan tidak bukan pengecekan ngoten mesti kleru terus dek. Gur Lah, sing iya. sing tak dadi pertanyaanku, nek ning nggon kamar mandi,
Kowe kamar mandine lanang apa wedok? Oh ya malah suka-suka. Menurut kebutuhan nek niku. Lah iya kok ya senek jenenge. Monggo bawanipun sisan Mbak Maratus digenepi. Heeh, iya. Nek Sukimin. Sik aku kok kupingku dadi bliru. Wis kaya ning kulon tenan ya, Mak. Kaya ning kulon banget. Kulon jauh. Kok atuh men lho. Iya. Wong ketumang Gusti Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wilujeng dalu Pak Dalang sarombongan dalu menika kawula badhe nyuwun lagu Bajeng Loncat Rembulan. Gening menika kawula kirimaken kagem rincang-rincang kadang taruna ingkang sampun ngelajaraken kewajiban semanten atur kula matur sembah nuwun tertanda Pak Danu. Nggih. Bajing Loncat Mbak Maratus. Ki sampean ora usah joget, sampean nembang tok. Oke, beres. Piyai loro ki jogetnya Jaipong, wah tenan wis. Gogroke panggung. Okonge wah. Mantap jiwa. Jan kuwi jogete ngantek bokong sing ngalor ngidul ngono ki. Lah iya wong ya. Kuwi dikai bal cetuk dadi. Monggo diatur nggih. Yo, intro sing buka utawa sing bukani Mas Pur. Pur. Rasa getun, santai wae Pur. Kok sajak kok ora keperanan. Dimas melek Dimas turu-turu nom-nomannya aku.
Kok pitik telo iki. Teh ketutupan tembok ra ketok sarana barang iki turu ra ketara iki. Wah, ra iso ngawasi iki aku. Nyuwun tulung nanti kamera kalau ada yang ngantuk sampean shoot, Mas. Ini menurut hubungannya karo tanda tangan soalnya. Hubungannya karo SPJ ya. Ngantuk SPJ ra genep ya cowok tadi. Ya iya. Titil. Yo diatur iki. Monggo, Cok, diatur iki. Bajing loncat, dados. Susune benake sik. Ratus iki. Ya beda karo rekmu. Lah, Nek nggih. iku kudu dibenake nek nggonmu wis ora usah dibenake wis manggon. Wis makan. Sesuai Lah iya. tempat ya. Apa ya nek bar posisi apik-apike terus guru-guru ngono jan iku ora penak banget ngono kuwi lho. Ayo wong kowe ora usah dadak buka wadi lho iki pancen wis abal-abal. Heeh. Iya, iya Mbak. Bajing loncat kasanang. Aduh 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 bapak hati lapar narusan bajing loncat aduh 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 bapak abdi lapar narusan aku tak sangka sari rapur awas pisan sakobatos anu aduh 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 bapak abdi lapar narosan Mas Manet.
Hebat tenan atung jempol jogetan sampeyan jan menjiwai tenan ya. Ora sembarang nek gogrok ya Mak iya. Kuwi mau dikek isolasi bolak-balik Nduk. Ganjele iki dadi ora bakal siglok, paling mung geser ya. Nyenengake ya iya. Jenengan malah pirsa to Mas. Oh lah ngerti nak kuwi. Ambiyen ya amarku. Beliau itu rak kuliah Kapan? ora Iki Universitas Batik. Sejarah iki Lah, sejarah. Aku rak SMA aku rak Solo to. Cik. SMA Wapat Solo Manan. Manan rung dadi stadion kaya ngae Mbak Mimin Cik. Cik, dereng ngatus ngaten. Cik lapangan ora-ora kan gerbengi nggo mangkal kaya ngono-ngono kuwi. Lha aku ndek kanca cah Polresta polisi. Kanca polisi garukan ditan rak ngono jam 12:30 bengi. Nang etan lapangan kae. Berubut melayu kok. Takon ini, kamu siapa? Cindy. Siapa? Cindy. Siapa? Wito. Barang cinceng sikile iki jan bengkerak. Ayo jaman semono nggih. Lagu Pak Danu sing kaping pindho njaluk lagu Rembulan Jaipongan. Oh ya ndangdut Jaipong ya. Mbak Tika tak suju nang iki. Lagunipun Rembulan, lagune Mas Ibah Hadi. Ya. Ya jumeneng, monggo. Disepoti Mas, Mas Melet disepoti Mas. Men ora ngantuk. Heeh. Men ora ngantuk. Ya mungkin Mas Melet. Ning ibot ki nang ndi kok angil men golek-golek. Yo, silakan. Sini Mbak Tika. Selamat malam Mbak Tika. Selamat malam. Sami sehat toh? Niki ngapunten rati gerok. Wah, ya maklum pomo gerok wong lari sing antek ra eling kuwi ya. Nah, iya. Wong Kok railing. lah Agustus ora sasi-sasi besar campur pitulasan dadi walalah pun sak ceceke penyanyi kuwi tanggal 16 sesuk wis golek sindan lah wong drepe payu sesuk iya. Iya. Apa nyedam sari sandang meteng pokoke ya. Aduh. Tenan kuwi. Pengorjen barang ngono, ngapalan wong modal songe wah ngleling ae. Tangane totok mideh, totok mijet padahal kuwi mung song. Iya. Dikancani Mbak Mimin nggih. Nggih. Ngene mau rak Mbak Apri wis saiki Mbak Mimin ganti sing ngemong. Dadi Tika iki cocoke karo sing tuwane sing ngemong. Nggih. Karo Mimin, iya ta Min? Nggih, kadang kula ngremehke wong tuwa iki malah surane kok. Walat. Lah. Nah, dosa. Wis jam terbange wis tinggi. Nganggo Ilmu petung. tuwane ya sono mikir laku sak laku, tindak sak tindak kudu dipikir kanthi Dipaido. Apri. Yo, diaturke sik. Monggo. Rembulan. Dados. Nah, terima kasih. Deh. Sik aja lungguh sik anu diteruske lagu Memori Berkasih iki ya jalukan. Nah, ya. Iki para streamer mania do koming do takon ning WA. Alamat link. Maaf malam ini terpaksa off dulu karena sinyal tidak memungkinkan. Nggih. Sesuk disiarat tunda, nggih. Malah iso didelok bareng-bareng. Tanggal 18 disiarat tunda. Iya. Coba Memori Berkasih iki tetep pasangane padha wae. Mbak Tika karo Mas Sukimin. Ya. Mereka Mas Sukimin berpaling kasih dengan Mbak Apri, ngono. Terus Memori Berkasih. Iya. kadang kala wonten ingkang Mimin karo Apri iki kompak nggih. Asline setiap hari kula niku padu. Oh iya. Ning anggapan kula padu ki nek iso aja ngantek nginep. Dadi sak durunge cumlorot srengenge sekoitan kudu wis wawuh.
Lah, Oh, wong omah-omah ngono. nggih ngoten. Rapeneran ki mestine aja ngantek wong paduki nginep. Sesuk-esuk kudu wis rukun. Nggih, Nek perlu nganti para esuk wayahe salat tahajud kae wis rukun. Wis akur. Nah, Betul, para betul. akur. Selesaikan dengan cepat. Nggih. Betul niku. Kula wis sarujuk niku, akur banget, setuju. Nggih. Ning ya tekan lahir batin aja kok mung asal Nggih. menang tidak boleh. Kita harus senantiasa introspeksi. Wong urip nek kebak introspeksi insyaallah uripe lempeng lan kepenak. Di April rasa memendam kebencian karo Mas Angga. Mas Angga ya semono rasa memendam kebencian karo Sing wis ya Sing wis. wis ya wis. Ya pancen kenangan indah itu sulit dilupakan. Ning Nah. paling ora ya wis lah saiki wis kamu dengan jalan hidupmu Mas Angga ya wis bakal menemu calon satu krama. Ning kok Jare entuk cah semin saiki ya. jare padu kok nganggo nginep ki piye to, Lek? Justru Maksudnya nginep ning ati. Oh, justru nginep niku malah dadi ra padu kok. Allah. Pri-apri. Nun, silit. Nggih. Memori berkasih. Oh, Mas Wahyudi nyun TNS. Nggih, mengke. Apa TNS e anu engko sik. Nggih. Iki sik memori sik berpasi. Iya. Tresno nyebrang segara. Nggih, mengke tak atur nggih. Arep mangke diaturke. Iya, mangga suaranipun berdua dulu. Iya. Iya, diaturke Cak. Mangga. Engko Mas Manet diaturke. Iya. Memori. Rindu di kejauhan menemani hati yang gelisah. Semoga bertemu jua kebahagiaan. Yuk, yuk. Awu ya deh. Awu ade. Bang nih melati ciri khasnya ngerampung terus. Wah. Kuwi iki ning omah senengan yen rampung terus nganggo gon. Iya.